sayang-sayang kawunggaling wayang kuno sing digawe kayu trepesi yen dhewe ana aja gawe kelane hati. Di mana datangnya cinta dari Facebook turun ke WA, dari mana datangnya kecewa pas jumpa wajahnya beda. Lilane kowe mangkat lunga pawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah genteni gonku nunggu ngenteni tekamu tak rewangi uruh nitik batu kowe mulih malah larane ati orang nggawa duit malah nggawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tonggo moh nyawang aku mau nyampo rak kelingan jamane semono omah gede iki wis arep rubuh piye aku rak pengin netes ke elu